manunggal Tri Sejati lho iki. Kowe enak tadi. Kowe enak Mas. Sejak pertama aku berjumpa denganmu, gemeter hatiku, yen nyawang netramu. Dongong ayu, opo sliramu ora krasa, solak bawamu tak ngatekke saben dina. Kaya ngene rasane nandang asmara, tinggi nyate ngatane ra ana liya. Apa tega sliramu nyawang awakku, kasiksa rasa merga nunggu tresnamu. Inggih sampun Mbak Heni. Aja pengen nyanding sampun Mas. Sampun kepengin tok til. Heeh. Wis keturutan. Pengen tok ora diapak-apake Mas. Heeh. Apa kae? Piye Mas? Di? Ya engko dibalekke jare malah nyilih mau. Mau kan le ngomong nyilih, nek ra enak kan kok dibalekke. Heeh. Nek aku ya tak jolke. Ra melu-melu aku Mas iki. Ra melu-melu tenan. Heeh, aku sing marahi Mas Soleh iki. Padha aku ya kok. Wah iya. Oh iya saiki Hah? aku tuturane saka kene. Padha, gurune. heeh. Ki apa gurune? Heeh, di.